Jadi guru toh. Lah saiki mulange ning ndi Bu anakmu? Ning kono ke pos. SD apa Iya, SMP? SD. Dalan kuwi lho, Lek. Dalan kuwi aku mbiyen nyang. Oh anu kuwi to. Heeh, ngepos. Tekungan kuwi to. Iya, dalan. Ayo toh, asli menang seneng wong toh. Lah anake piro anakmu? Siji SMP. Wis SMP anake? Iya, SMP kelas 2. Lagi sapa iki? Iki. Endi? Iki. Pak Di sapa? Pak Demono. Pak Di mono. Apa bareng kerja? Belum kerja aku. Urung jak kenalan sih kok. Kapan sing Joko? Wis sugih. Dile pake. Anak ra Joko ya anak yang ngono ya dite paket Omah yo apik, omah mati ra nggawa ya. mati yo digawa to. Alah omah ra mati ra nggawa penting awak. Ya nek Awake waras. Ya wis mati. Oh digotong tekan ngendi-endi. Tekan ngendi-endi ra. Blusoke kalen apa jurang ya. Ora ngerti. Karena manut ning mikul. Harus saiki sugen montor lah ira gani jiat iki ira gani. Ya ra. Ah nggih. Enak to Mas? Ya anakku Mas. Ya anak SMP wisan. Ini nangki bedu